Lah iki lho tak kasih hadiah. Nggak mau aku takut ampal. Iki lucu lho iki. Nggak mau. Nek wis mebur mau baline nggon aku meneh. Manut karo aku ya pisan. Tak ingune wae iki. Iya. Oh iya tak kira pego mulih. Ya tak gone mulih ora apa-apa. Lumayan. Iya, terima kasih Mas Gading. Nggih. Terus Oh, enten apa mau Mbak? Podang kuning. Podang kuning mriki nggih enten podang kuning niki. Nggih, napa malih? Terus enten tiwul. Tiwul dulu ya. Oh, nggih, siap. Tiwul Gunung Kidul Mbak Ika bersama cowoknya. Oh, Mbak Orisa. Cowoknya siapa? Mas Janu. Oh, Mas Janu. Monggo Mas Janu kita kasih tempat, kasih mic. Kasih tempat, kasih mic pokoknya. Iya, oh iki dites apa, Mas? Wow, we. Saweran. Saweran. Tinggo. Bupras. Aduh kok kewetu aku bisa. Bupras terus. Bajing loncat. Tiwul Gunung Kidul jadi siji. Oke, siap diterima. Yuk, kasih dulu Tiwul Gunung Kidul Mbak Orisa ya. Monggo. Nggih, disepoti kanca-kanca. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas. Sugeng dalu Mas Janu. Jan. Alah. Piye Mas? Wah, alah. Iki alah. Wis ora iso. Wis ora iso urip. Nek nyethit ke tak dianokke lho. Napa niki? Pinangane. Gunung Kidul. Saking sinten to, Mas? Saking sekedap. Urung mati kok HP-ku. Kabeh lewat stream apa? Oh, lewat streaming apa? Saking sinten nggih wau nggih? Saking dene. Oh nggih. Saking Mbak Linda Singapura. Ah, saking Mbak Linda Singapura niki napa? Mas yo. Langsung yuk. Kose. Banterke wae. Lagi persiapan lho. Alon-alon sik ya, Mas. Oh, alon sik.
waktu kapur apa bakal semu aja main akeh sing kondang akeh sing suwur dipun pinangkani pamunten saking Bu Linda. Meleh no. Meleh sing kurang. Sing kurang ya, Mas. Mas. Sing kurang ya tambahi. Waduh. Kok terus digandeng? Sampun. Nggih, matur sembah nuwun. Terus niki terus enten apa ya mau podang kuning wis ya? Nggih, podang kuning juga ada. Oh, nggih, podang kuning. Ya. Sinten ingkang dipun apa? Patah. Nggih, terus mau enten napa mulai to bajing loncat terus enten. Ada. Terus niki wau mlebu WA. Nggih, sinten? Saking Pak Deputra Dikari Gino Baladewa. Pak Putra Dikari. Nggih, niku wonten apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Duet no. Nggih. Mas Gade. Nggih. Sama Mbak Lintang. Kali Mbak Lintang. Siap. Sudah sawanu kirim transfer 1 juta. Sembah nuwun Pak Putra Dikari semalam juga loh buat warga Laras. Sekarang juga masih ikut setia. Terima kasih Pak. Podang kuning dulu tak kasih ini sama sinten nggih? Pak Mbak Saras apa Mbak Ika? Tambah Mbak Saras mawon. Mbak Saras. Ya Mbak Saras ya maju Mbak Saras. Oke, ini buat tante-tante ini. Disepoti buat Urbana saya kirimkan. Yo disepoti ya kudu disepot yo. Yuk. Yuk. Sugeng dalu Mbak Saras. Kok isin-isin toh? Isin-isin toh. Oh ya, ini udah punya putra kan? Berapa putrane Mbak Saras? Telu. Lah ya kok isin? Isi apa lo? Lintang lo masih kecil dia. Wah, semangat. Wah, percaya diri ngono. Terus kok ngene. Oh, iki lho aku benake jari. Oh, benake jari. Iya. Allah, gayane. Kok gayane? Podang kuning ya. Nggih, podang kuning. Tadi ada permintaan dipinangkani. Dipinangkani. Nggih, Mbak Saras dulu coba. Oh, bawa no. Kagem bawa. Komplit no. Wah, isih dawa wektune iki. Iya, Mbak Saras yuk. Munira. PM mau tamat. Kok ora muni to iki? Wis. Nadyan wujud temong
paksi agawe taline halus manis tarmrak ati nggih niki dikirim untuk penggemar-penggemar ya Mas Nggih. Ding. Yang di rumah yang nonton ada 4.000 lebih. Wah, ada 4.000 penonton lebih. live streaming matur Luar suwun. biasa. Ada dari PWKS, Sobat Nggih, Ngebiar, nggih. PKWL, apalagi ya? Boloseno, terus Nggih, ya terus. segala macam penggemar yang udah selalu setia dan loyal Nggih. sama Pak Seno almarhum juga Nggih. sekarang mengikuti pagelarannya Mas Gading. Kita kirimkan matur suwun panjang guyungipun. Nggih, Jos. matur sembah nuwun. Meneh apa ganti aku? Ganti no. Sewenggan kula lana goleki si podang jenar iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Gong ayo Laras. Nggih, yuk monggo. laras apa ya? Ras, Saras. Itu panggilan tuh di bagian akhir biasanya. Elisa, Gitu. Sa, gitu. Krungu laras Gading, Ding. Jeruk. apa Apa iki mau? Sapa Enggak. iki mau? pemekmu mati Sapa iki mau? Kan biasanya kan bagian akhir Oh, oh. gitu. nah sing terakhir ngomong Ora sing terakhir mau apa sing terakhir? Enggak. Krungu ta Mas Krungu aku. Anggur, Ra. gur, Duh. jeruk, jer. Jare ora akhir. konsisten to ya. Ngapusi senengane kok. Enggak. Ayo Ras. Esok awan ning omah wis ora krasa kaluyuran golek sing tak sayang mobat miterangku galai ora krasa esok awan nanti Meneman yen ngandel yo kang nyawan kleyang tak sama bencok ning apan kekancangan tak rindek saka kateban sarwing oceh dheweke malih bencok bagi bang lian yen si podang andutut ati kepranan ora mendung atiku sensaya tetruk tak serana
Nah niki Mbak Saras lho niki enten isine niki kertasnya niku. Apa Mas? Nggih niki dibagi dua kali Mbak Elisa. Niki sak kertasnya nggih. Kelasnya go Bali Mas. Dipajang di pinggura. Ya. Makasih Mbak Saras. Oh ninggal katresnan sampun nggih. Oh sampun. Bajing loncat. Bajing loncat. Lewong niki enten mulai niki. Iki mau apa? Suwe ora jamu. Suwe ora jamu. Wah gampang mawon niku nggih. Dari Pak Lurah. Dari Pak Lurah. Kita kasih kor dulu ya. Oh, rame-rame suwe ora jamu. Ayo kanca-kanca ayo. Monggo. Kasih kor dulu. Buat Pak Lurah, Nggih, suwe ora Pak Lurah niki jamu. suwe ora jamu. jamu sampun dipinangkani niki. Terus saya enten mau enten Lestari, enten bajing loncat. Terus apa meneh ya mau ya? Lewung. Nah. Berarti niki napa riyen nggih? Bajing loncat riyen mawon berarti. Mbak Ayu Purwa Lestari. Anu Mbak, jumeneng Mbak. Ora nesu lho Mbak, mau aku nek nesu.
Sugeng dalu. Yes, Sugeng dalu. Sugeng dalu pun mboten nganu, ngambek meleh. Masih dong. Ih, kenapa? Kamu nggak tahu ya? Kenapa? Bojo saya tadi foto sama siapa? Oh iya ya. Terus tadi kan pas di angkringan itu bilang gini, engko aku kon munggah ora ding, aku gelem nek mangko kon munggah. Gitu. Gitu ya. Iya, itu padunya cuman mau duet sama Biyen ki aku ki ya ayu, ya langsing. Tetekne jebrot kan gara-gara kae. Oh. Jebulannya gitu, jebulannya. Iya. Oh alah. Ngawur kok kae senengane kok nek nganggo. Awur-awuran. Iya. Awur-awuran. Kena hukum, dihukum aja ya. Jangan, masa 2 kali? Dihukum aja. Kok 2 kali Wita? Enggak tahu, enggak apa-apa. Dihukum aja ya, suruh joget sini ya. Iya, enggak apa-apa gitu. Ana. Ada ntar yang demung, ini ada banyak orang ini. Iya. Sini Anda. Bisa didekin Om, didekin apa toh? Nganu ngadeg Om. Ngadeg dhewe kok tak deke. Lah kuwi ngadeg dhewe apa dideke? Ini kok sik demung kosong nih kok. Disani, disani iki lho Om. Ngadeg, ngadeg ya. Ngadeg dong. Ya, ngadeg. Oh nek karo bojone terus males. Ya ora ngono. Beda nek karo Mbak Lintang. Ya Mbak Lintang. Beda nek karo Mbak Ika. Ya beda meneh. Ora ana tembung ngono kuwi ya. Alah, beda meneh engko nek karo Mbak Agnes. Ora bedane ki apa ngono lho. Ora ana ketok piye ngono lho. Wong iki ora ngono kusin aku. Oh. Tau nek karo aku. Tau nek karo. Oh ya nek liya-liyane kaya Mbak Lintang ki ya apa lembah mana? Bedane apa? Beda ya padha. Heeh. Ya cek nek enom we enom Mbak Lintang, tapi kan aku mbiyen tau enom yo weh. Lah iya kowe dasare wong enom seneng wong tuwa kok. Ya. Apa Om? Kleru kuwi tetepan. Iki gek bawa Bu. Oh, terus mau terus ngomong, "Lek ku lair kecepetan ya ding." Ngono kuwi lho. Bar foto mau terus ngomong ngono kuwi lho, Mbak. Lho, wong tuwa ki sing sareh. Lah ya aku ra ya wis sareh ya wong aku saiki ora ngopo-ngopo kok. Wis saiki iki. Nek aku foto ro gading HP ku dibanting. Lah ya ming peringatan jenenge wong wedok ki aja gampang foto karo wong lanang. Liya sik kudu mukrim. Lho, kok ming foto lho, Pak. Ya, foto ki bahaya. Ya, aku ki semelang nek ro kuwi iki. Wong lanang ki senenge menangi dhewe. Ya iya ya. Ora menang ya didak-idak wong wedok terus ya gek nembang nyambut gawe rasa aku tak lungguh. Bawani nggih, Mas. Nggih dibawani no, dibawani. Nyambut gawe. Oh, mengko sing ngartekke Om Kisban. Ya. Kudu ana artine. Ora. Ya ana danane ora. Ono 250. Kowe mau ya padha aku lho. Ngopo? Wayahe mbayari ya gayane goleki dompet. Lah aku buka dompet ki kualike mau ki. Karo bapake Lintang do rebutan. Heeh. Kok iki wong loro ki ora niat bayari kabeh. Lah kepiye to? Gading yo ngetoke, bapake Lintang yo ngetoke duit. Nggo Aku nampa teleponmu. Wah, padune ngapusi. Pas, asih bayari admine Mas Gun. Sidane ayo. Lah nggonku ki terus dilongi kuwi iki. Nah, Mongko mawon ngasta lho, kudune rak yo jenengan. urung bayaran. Kok sesuk-esuk wis gek nembang. Jejer Lintang lah wis. Lho kuwi. Kono puas-puas. Oh, wong jejer kok. Gunung Galunggung Kabangkur Gunung Galunggung.
Oh, apa kuwi artine? Kapungkur ki ngungkuri. Oh. Dadi nang mburi Gunung Galunggung. Lah biasane ngedepi. Kok ngungkuri? Ah, kuwi. Ah sing tak depi wis jeblok. Golek dep-depan liya. Bagus to, Dik Lintang. Allah. Mas Gade. Nggih, Wis pripun? rasa kowe rono bae. Ora oleh. Senengane ngono kowe. Heeh. Gunung meneh. Gunung. Oh wis ora usah ngomong karo sinden, gatekke wae. Digatekke. Ngono kuwi lho. Idolaku jejer ya. Kabeh iki idola. Samu idola. Embo aku ki. Kaya Sarah si meh idola aku Sarah. Jare adine. Adi apa? Kudu adi. Kae dudu sanak dudu kadang. Nek ning kene ngono. Gunung Semadang Katunjang. Kuwi apa kuwi Om? Kok gunung? Gunung Sumedang. Heeh. Gunung ning Sumedang endi? Sumedang ki padha karo artine madang. Kok iso? Kok Sumedang ki rak yo Tahu. Oh, tahu, tahu. Tahu. Tahu Sumedang. Heeh. Tahu Sumedang iki Gede tahune. ya ana sing cilik barang, Mas. Tahune pokoke kaya gunung. Nah, terus ora bare kuwi iso ana to mau. Talaga Sekawayana. Telagane daerah Mbah Wiyono. Telaga, tlatah Mbah Wiyono. Telaga ki rak yo nggon banyu. Banyu. Lah ya telaga banyu apa mau? Sokawayana. Soka iki daerah Srungga. Dadi cerake nggone Mbah Soko almarhum. Awur-awuran. Wis ben. Rembecik di tengah gua. Junjungan. Sik Om, Ana ampal gede banget wedi aku ki. apa? Ana kewan gede banget iki lho. Cokot wae. Oh iya. Cekelke cokotan ya Om. Mlebu jare ora Mas. Arep kapake mlebu jare. Yo meng tekon Mbok yo wis. Yo nek mlebu jare ki dilangi dhewe. Dilangi. Mosok aku sing iso ora apik ora bener. Lho Om, ki tak cekelke. Yo. Ah, Wah, wis. waduh. Wis ke Mbah Waluyo to. Oh, capek. Sip. Ulah. Apa iki jenenge? Empal. Oh, wis mabur golek papane sing apik. Ulah pundung turis sungkur lan sungkan. Ah, iki di artine apa Om artine iki? Ular. Apa? Ulah pundung tudi sungkur Ulah pundung. Ulah pundung, ulah ki olah. Pundung ki ditundung. Berarti mergo olah sirane ditundung. Terus ditundung. olah pundung apa mau? Ulah pundung Terus? tudi sungkur. Bar ditundung disingkur. Oh. Disingkur ki digapakke. Disingkur ki ya nek anu dipalekne lewat disingkur ki dilungake. Nek wis rampung ki lungkur-ungkuran. Lu tak. Oh. Apik Apa to? Apik Om. Sok rasah ngundang Elisa. Aku wae. Oh, ngono. 750 jalan. Oke. Tekan goro-goro. Oke. 750 tekan goro-goro. Iya. Tarim Ditundung terus disingkur. Heeh. Goleki tarim. Tarim ki sapa? Tarim sapa?
Tarim ki anake Mbah Kasan. Bakule some. Mas iki aku pripun? Keterangane piye? Keterangan opo? Waduh. Ya sing urusane gampang. Gampang. Ora apa-apa. Kok cukup kamplope wae. Gampang. Ya aja kuwi. Iki lho Om lho, iki ana lho. Nah, iki durung kelong lho iki. wah jos. Ayo le kaya Pakmu le sik lomo le. Tarima raga wayana. Nah, kuwi apa Om? Bareng digoleki tarim ki terus diterima ragane. Oh. Terima warga apa? Raga wananya ya. Wayana. Raga wayana. Raga wayana lah ya. Oh. Ditampa ragane karo Mbah Wiyana. Oh, ngono. Mbah Wiyana ki mbahku. Wis. Penting sah. Ngancik. Kowe lah bareng ketemu terus ngencik. Ngancik kok Karena ngancik. ketemu kok terus dincik. Ngancik. Oh iya ngancik. Ngancik. Pindo. Indo. Jane lok tenan yo. Kuat apa piye? Ora. Dulu tandeng. Di negara Terus ngancik nang negara Ngastina. Oh, aku iso Astina. Iki mau urung rampung. Wow, urung. Yo joget, nek Joget joget no. loro ki jenenge ngibing. Ibing ya iso-iso kowe. Ayo. Mbak ayo. Bajing loncat. Monggo, Mas. Yuk. Jos.
Surabayaku. Ya Karang Balung Tuwa. Balung Tuwa. Wis. Nggih, sampun nggih. Sampun. Heeh, wis bali ning papane dhewe-dhewe. Sik urung ana keterangan apa-apa. Oh nggih sampean ki sing mengko isih lestari barang ya kudu. Lestari ora duet. Diduetke no. Duet. Lestari ki sik piye? Duet. Wah, urung latihan. Sesuk lancar aku sik nok ya. Ngalah. Iki nek ora lestari iki ora nganu lho, ora medun-medun lho iki. Iki Ayu Purwa Lestari wis ana. Iki nek ora lestari iki ora medun lho Om iki. Ya didunke sithik-sithik. Lestari iki piye to? Halo. Heeh. Anjaja desa bilang kori. Wis iki aku ora apal iki Lestari. Oh iya wis. Niki. Iki amplope tok lho. Wah lho terus disaut e. Sik, bar iki terus wah lemu wayangan pancen apik tenan ding. Iki malammu hari ini jos. Ah, oh toh? Pokoknya setiap hari setiap malam iki saya jos. Karo diiringi karo om-om Pak Dewu warga Laras iki wah. Nges wayanganmu nges. Roe pakmu ketok tenan. Aku seneng nganti berbes mili aku. Oh alah oh toh. Wedan. Tak rewangi ngene iki sesuk tampa pira ngono lho. Nanti berbes mili wis. Sukses ya Mas Gading. Matur sembah nuwun nggih, nggih. Matur nuwun berkah barokah. Amin amin nggih. Wis pokoke sapa sing gawe tak alem. Nah niki Lestari. Mbak Elisa niki Lestari. Napa sik liyane? Apa sih? Oh, Lintang Asmara riyen. Lintang Asmara dulu. Oh, iya, itu nanti ya penutup ya bisa kok Pak, aman nanti semuanya dikasih. Mbak Ika dulu ya. Nanti belum maju. Terus apa ya sing ngurung? Mbak Ika dulu aja maju. Mbak Ika riyen. Anu Sang Dewi Katon Nglam-lami, terus nanti terus lanjut Mas Gading sama Mbak Lintang. Ya, terus nanti baru Lewung. Lewung, ya. Lestari ya. Kanca-kanca wis ana kepekan durung? Aman? Ana ora kepekane? Nek ora diganti apa ora? Aman dong. Oke, aman dong. Siap-siap. Yuk, gas. Lestari. Kembange melati kadya mulane ndatari bagus setia romasono sesetap yoreng kartiko ayo kadya pospito
antara Kediri dan Yogyakarta. Dari Kediri ada Lintang Kairo yang usianya masih semua cerah. Ya, dan ada di Jogja ada Ki Gading Pawukir dengan lagu Lintang Asmoro. Aku nyilih teks aku, HP ku mati ya. Apa Mas Gading? Pinjam teks. Oh, pinjam teks. Iya, Aduh ya. Wes disili kipas barang kayak gini iki. Oh, piye? Nah, itu namanya tanda perhatian loh. Dan silir ngene iki, Wan. Apik Piro nek ngene iki? Apa? Pinten iki ngene iki? Itu cuman 10.000 Mas Gading. Allah. Aku mau yo nggawa jane. Apa? Kipas nang ngene iki. Nggih, lagunya Lintang Asmoro. Nggih, Lintang Asmoro. Oh iya. Duet ya Mas Gading? Duet, nggih, duet. Mau di mana? Di sini saja saya. Oh, di situ. Madep situ. Oh iya. Monggo Mas. Ini Mas Gading. Pantoro ratri mongeleng manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Jroning batenku wong bagus antap narasa atimu tresnaku sirning kalbu senadyan aruh banyu sakara rasaku ra bakal serno senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna rapi sakiti kaya Mas Gading. Pantoro rati mongeleng manis ati setiaku bisa duweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang balenjani janji supaya bukti supaya mati janji ya
bakal serno senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna rapi sati pisana yen wis tresna rapi sati pisana. Lah iki lho tak kasih hadiah. Nggak mau aku takut ampas. Iki lucu lho iki. Nggak mau. Nek wis mebur mau baline nggon aku meneh. Manut karo aku ya pisan. Tak ingune wae iki. Iya. Sudah Mas Gading. Sampun, nggih matur sembah nuwun nggih. Iya, sami-sami. Amit niki HP-ne. Oh iya, tak kira pego mulih. Nggih tak gone mulih ora apa-apa. Lumayan. Iya, terima kasih Mas Gading. Nggih. Terus niki sak lagu mulih Lewong. Oh, nggih, sak lagu mulih niki. Nah ini kan satu persembahan dari Mbak Lintang Kairo, jauh-jauh dari Kediri Oh, ya. okay. Oleh-oleh buat Jogja Mbak Lintang Kairo. Paling iya. suka lagu apa? Ini pamundutan apa? Oh enggak, terserah Enggak, kamu. enggak. Yang paling Langsung, kamu oh. suka lagu apa? Apa Tapi saya ya? suka gamelan loh. Apa ya? Apa Mas Gading? Apa? Vokal sendiri. Dalam Mumpung belum pulang. Lewong. Lewong. Ya, Lewong aku kamu juga suka. Lewong ini langgam dulu, nanti Nggih. disusul sama bubras ya. Wah, Ya. saestu Kamu langgam beneran? ya. Heeh. Iya, kamu Oh. langgam dulu, terus nanti jatilnya. Ya, itu Ya. spesialis jatil. Spesial, Ibu sekalian aja Bu, Mas. Ini pamundutan Bu ini tadi. Nggih. Nggih. Nanti Lintang vokal langgam ya full ya. Ya, nggih. eman-eman tuh atuh he. Nggih. Lewong. Sepisan ketemu setemen hitam datang mengseliramu hanya ing sisiku waki gusti ngelelani tresnaku bakal kino mati. Nyonya Prastiwi. Ayo Nona. Luar biasa. Tariannya itu
sangat unik jenengan Ibu. Luar biasa. Unik. Kok unik toh? Jan ya kaya patah-patah. Oh, apik kaya uler. Kaya Kaya entrung ae lho nek. Uler iki Suan. Heh? Nggih sampun nggih Mas Gas. Nggih sampun matur nuwun nggih. matur sembahna sangat nggih Ibu ngapunten nggih. Padha no. Alah. Kenal nggih. Pacare dalane sing didelekke. Murah ya Mas Gading ya. Iki tak pacari tak nggo tumbal sesuk ki arepane. Kowe kok suarane atos padha bapakmu. Hah? Wong padha bapakmu ta atos. Ya kok nek ra dinekke ikut nekokke. Ya ora apa-apa. Nah nggih. Matur sembah nuwun nggih. Nggih. Buh. Apik to. Joget ngarep mrene terus melet ya mau. Nggih sampun Mbak Lintang. Nggih, matur sembah nuwun Mas Gading. Matur sembah nuwun. Kali niki wau sik lestari wau sinten nggih? Oh nggih, yang lestari siapa? Sinten? Mbak Ika to mau. Oh, sampun. Nggih sampun Mbak Elisa. Sampun mboten nanten nganu request mriku. Ada dari Pak Joko Waluyo dituntang nanti selendang biru. Oh, selendang biru. Nanti mawon waktu goro-goro Mas, aman. Nggih. Berarti niki sampun niki. Sampun nggih niki. Soale nggih lakone dawa. Nggih, leres nggih. Patet nem dawa banget iki engko. Isih ana bagian panahan barang. Terus isih ana godo-godo barang. Ana ulane barang metu mengko. Terus macane barang metu mengko. Komplit iki engko. Butane loro iki engko ora metu engko. Engko dadi tekokke pokoke. Iya. Apa sapa jenengmu? Nok, piye, Pak? Lali aku ngantian. Piye? Iki ya apa jenenge? Gandeng wektune saya ngoyak. Iya. Iki dineruske lakon sik, neruske laku iki ya lakone isih dawa banget ya. Engko ndak waktune ora candak, le bubar ndak jam 4:30 monggo. Iya. Iki dicukupke semene sik le seneng-seneng monggo dibacutke ning gara-gara. Iya, Mak ngono ku ya apik. Ayo no. Apa jenenge? Nonton wong do budalan-budalan. Ya apa ana budalane? Ora ana jane. Ya wis ayo. Ayo no. Ayo Mak tak derekke. Tansah marpamoring Sukma sinukma winaya wengas sepi sirim pentol ing kalbu bambu kaning warana tar lan saking liyep-layeping ngaluyup bida pasating sumpena